I
Halo. Saudara Min tolong dinaikkan dikit mas, dikabut banget. Halo Min. Halo. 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 Suhrab Dotto Pitono menembang halingar sale Gusti Kang Maha Agung. Kacarita nalika sakmono wonten sak madyaning alun-alun wonten sawijining pandhita ampuh linuwih yaiku Mbah Hajul Sengara. Nalika samono katinapah kadhep bongan dupa kang gedhene sak ndase gajah ireng paduka lukus kumelun naning antariksa nedya mateng aji pengabaran komat kamit kadya tutuking baeta kencana kanthi lampah madeng puceki grana nyuwun marang Gusti Kang Maha ingkang arsa undang indang banyak prifrayangan ilu-ilu banaspati wewe gombel lan sapanunggalane kacarita nalika samono gegekan ing alun-alun gawe bumi mriki bapak mriki becane sing sabar harimau